Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Kul ngucapa sira Muhammad hum maring kafir Mekah. Ngucap wong kafir Mekah kon nglogikakno kon mikir, lauka nama'ahu alihatin. Lauka lamun ana diparil ana, andekan ada diparil ana iku ma'ahu iku sertane Allah. Allah tegese sertane Allah. Sapa alihatun pira-pira pangeran. Kama yaquluna kaya oleh padha ngucap sapa kufar. Qiraah sebagian qiraah kama taquluna kaya oleh ngucap sira kabeh kafir Mekah. Umpama tenan ana pangeran-pangeran liya, idzan nalikane mengkono. Labtaghaw yektine padha goleki sapa aliha. Eto labuse padha goleki sapa aliha. Ila dzil arsy maring pangeran kang duweni aras. Allahi tegese Allah. Goleki sabilan ing cara utawa ing dalan utawa ing cara. Cara utawa dalan liyuqatiluhu supaya iso mateni sapa alihah hu ing Allah. Subhanah kelawan maha suci Allah, tanzihan kelawan bersihna lagu maring Allah. Wa ta'ala lan maha kamaluhur Allah, maha agung sapa Allah, amma bersih sangka perkara. Ya nak kuno nak manani amma bersih saking perkara atau jauh dari perkara. Yaquluna kang ngucap sapa kufar. Minas syuraka'i saking anane pira-pira sekutunan. Uluwan kelan keagungan, uluwan kelawan kemuliaan atau kelawan keagungan kabiron ingkang agung, ingkang sakral, ingkang mulya. Tusabbihu lahus samawati sab'u, tusabbihu maca tasbih utawa bersihno sangka syarik, sangka sekutunan lahu maring Allah. Tunazzihu tegese bersihno hu ing Allah, apa as-samawati sab'u, apa pira-pira langit kang bong pitu. Langit utawa ana planet ingkang pitu utawa langit, wal ardu lan bumi. Waman nan wong fihinna kang ing dalem samawat lan ardh. Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Wa im min syai'in lan ora ana utahe perkara minal makhluqat sanging pira-pira makhluk iku illa yusabbihu kecuali maca tasbih sapa sek. Multabisan hale ngenggoni utawa hale berbarengan bihamdihi kelan muji ning Allah. Maca tasbih sekalian muji Allah. Ayaqulu tegese ngucap sek subhanallah wa bihamdi. Kalahan mau suci Allah lan kelan muji ning Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahu. Tetapi ini ora paham sira kabeh tafhamuna tegese ora paham sira kabeh tasbihahum ing maca tasbih makhluk. Di annahu krana sak temne tasbihal makhlukat carane maca tasbih iku laisa ora ana apa tasbih bil watikum kelan lukut sira kabeh. Innahu kana haliman ghafura. Innahu sak temne Allah iku kana ana sapa Allah haliman dat sing akeh welase ghafuran tur akeh nyepurane. Haliman iku akeh welase ghafuran tur akeh nyepurane. Khaitsu lam yu'ajilkum sekirane ora napa nggih ngesusokno sapa Allah, tidak mensegerakan sapa Allah kum ing sira kabeh. Bil uqubati kelawan penyiksaan. Wa idza qara'ta lan nalikane maca sira Muhammad Al-Qur'ana ing Qur'an. Kowe nak maca Qur'an, maca kebenaran tauhid maksudnya dalam konteks ini kebenaran tauhid. Ja'alna mongko gawe sapa ingsun benaka antarane sira Muhammad wa bainal ladzina lan antarane wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa alladzina bil akhirati lan akhirat. Hak gawe hijaban ing tutup masturon kang nutupi. Niki isim fa'il bi makna isim maf'ul bi makna fa'il. Esatiron tegese nutupi laka maring sira anhum sanging kufar. Fala yarona mongko ora ningali sapa kufar ka ing sira. Nazala tumurun apa dawuh iki fiman ing dalem wong aroda kang ngarepno sapa man alfat ka ing mateni bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Wajenalan gawe sapa ingsun ala kulubihim ing atase pira-pira atine kufar akinnatan ing pira-pira tutup. Cara saniki logika terbalik, gawe akhtiyatan ing pira-pira tutup. To logika terbalik ayyaf qahuhu ing ento paham sapa kufarhu ing Quran. Min ayyafamu saking ento paham sapa kufar Al-Qur'an ing Quran. Fala yafamu nagu mongko tekse ora paham sapa kufar ing Quran. Wa fi adzanihim lan tak gawe ing dalam kuping-kuping kufar wakron ing keberatan, sikolan tegese keberatan. Fala yasma'una hu mongko ora iso ngrungu sapa kufar hu ing Quran. Wa idza dzakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Wa idza dzakarta lan ing dalem nalikane eling sira rabbaka ing pangeran sira fil Qur'ani ing dalem eling Allah wahdahu ing swijine Allah. Walau mongko padha mungkur sapa kufar ala adbari ing atase pira-pira dubure kufar. Oleh mungkur nufuron kelawan melayu tenan, melayu anhu saking Quran. Nahnu a'lam bima yastami'un. Pun ngene iki kula terangaken. Niki menyangkut kafir Mekah. Jadi ayat niki termasuk Makkiyah. Kula terangaken. Nabi Muhammad itu seorang nabi sing misi utamanya zaman Makkiyah itu belum ada syariat. Ini rungono tenan nggih. Sing zaman misi Makkiyah utawi periode Makkiyah belum ada napa syariat. Sehingga dalam periode Makkiyah itu jarang sekali, hampir tidak ada nabi ngendikan tentang harame arak, wajib salat 5 waktu. Hal-hal yang setelah periode Madaniyah dinyatakan haram kayak arak itu zaman Makkiyah jarang napa dibicarakan. Jadi tidak pernah dihalalkan tapi tidak dibicarakan, sukut. Karena periode Makkiyah itu Nabi ngadepi kaum jahiliyah di mana masalah syirik, masalah apa? Syirik itu masih masalah utama. Kalau bolak-balik matur ngaji teng mriki teng pundi-pundi. Orang yang sudah ditakdir salah itu punya logika yang terbalik. Punya logika sing napa terbalik. Niku sing disebut waja'alna ala qulubihim akinnatan. Otaknya atau hatinya, cara berpikir itu berbalik. Niku kula nate matur ketika Nabi dakwah ilallah, orang disuruh nyembah Tuhan satu, wong kafir Mekah ku janggal. Pangeran pira mat sitok. Lah kita kok nyembah pangeran pira ya sitok. Mat ku aneh tenan. Urusan donya pirang-pirang kok pangerane muk si pangeranku pirang-pirang urusan dunia rabar kok malah menapa sitok. Jadi cara wong kafir malah aneh, pangeran sitok malah apa? Aneh. Mulane diceritakno dene Quran, teng Quran ngikayahno pendapate wong kafir aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Aja Allah nata gawe sapa Muhammad al alihata ing pira-pira pangeran, digawe ilahan ing pangeran wahidan ingkang siji. Inna hadza sak temene iki iku saeun apa ujab iku aneh. Urusan dunia pirang-pirang pangerane mau sit. Kafir Mekah niku tiange bento-bento jahiliyah. Ning dinggon nangger wong bento iku duwe harga diri tapi ora roh karepe. Jadi duwe harga diri tapi ora roh karepe. Kayak wong melarat-melarat bento kok ngoten. Mu aku ora disafaati Pak D iso mangan. Padahal ya tetep keleleran tenan. Jadi ya tetap di harga diri, tapi ya tetap kelele. Di harga diri ini didhuwurno, tapi teknisnya minimal. Kafir Mekah niku lahir zaman Fatrah. Niku rungokno nggih, cara sejarah zaman apa? Tak ono nabi. Karena tidak ada nabi, mereka itu hanya dapat informasi sepotong-potong. Gini ku riyen wonten peradaban tertinggi saat itu Cina. Sama Sam samangke Palestina, Lebanon, Syria termasuk Sam, termasuk Israel ini Sam. Ketika orang kafir Kristen telah punya Trinitas, ada Tuhan Yesus Kristus, Trinitas. Tiang Cina juga punya Tuhan kan. Niku tiap satu konteks, tiap satu masalah ada Tuhannya. Niku misalnya Dewi Kuan Im, Dewa Nopo Kebrun. Tungan ada dewa hujan, dewa petir, dewa-dewa yang lain. Sehingga karena Cina punya dewa-dewa banyak, punya Tuhan-Tuhan banyak, wong Arab ya mau ketinggalan. Cina pangeran sitok, niku kurang. Urusan dunia pirang-pirang, kok mau ditangani pangeran sitok.
Ini rungokno tenan iki cara sejarah. Persia juga punya Tuhan banyak. Ini sing disebut Ahroman Yazdan. Itu ada Tuhan kegelapan, ono Tuhan penerangan. Akhirnya logika Tuhan banyak itu dianggap sing luwih masuk akal. Jadi karena di berbagai negara juga Tuhannya banyak, orang Mekah juga Tuhannya banyak. Akhirnya saat itu logika Tuhan banyak itu dianggap sing luwih masuk napa? Akal. Mulane ketika ana logika pangeran sitok, niku mereka do janggal. Niku lewat aja alal alihata ilahau wahida inna hadzal syai'un ujab. Aneh Muhammad itu. Trene pangeran pirang-pirang. Kok malah muk sitok. Pengurusan durusi partai akeh ra barbar meneh partene muk sitok. Apa meneh partene muk telu. Wah kurang jos, kurang gaul. Dadi pangeran kudu napa? Akeh. Nah, kemudian lewat ayat ini Allah ingin meluruskan cara pandang yang sehat, cara berpikir yang iku nganggo logika kuno, ngiru paruwane nak pangeran iku akeh. Kudune ana kompetisi, ana rivalitas, ana saing bersaing. Saiki kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghu idzal arsy napa sabila. Kanjeng Nabi marahi kafir Mekah, marahi wong sak donya. Dan logika ini kemudian yang dipakai para ulama untuk mengargumentasikan bahwa Tuhan itu satu, Allah itu satu. Sekarang logikakan secara sehat. Kalau Tuhan itu banyak, harusnya ada kompetisi, ya, wonten saingan, kon duel, kon kompetisi. Lah nak duel mesti ana sing menang, ana sing kalah. Nah, logikane sing kalah berarti gagal dadi pangeran. Sing dadi pangeran sing menang. Lah nak banding, yo kon tarung meneh, diulangi meneh kok pilgub. Banding diulangi meneh, babak kedua ketiga Allah. Negara bangkrut tak Allah, sing penting kompetisi terus. Misalnya cek banding ya kon baleni meneh. Akhirnya setelah dengan logika itu kan mesti kok ana sing kalah. Yo wis sing wis kalah ora usah dadi pangeran. Sing wis kalah ora usah dadi gubernur, ora usah dadi presiden, wis napa? Itu Quran cara melogikakan, cara mengajari logika, cara berpikir yang benar. Bahwa andai kan banyak Tuhan, tentu hanya mereka harus kompetisi dan harus yang menang satu. Dan ini sing wong barat gak ada jurus, dan ini sing dadi masalah. Ini ngaji teng mriki kula warai zaman. Iku terus ana masalah pancen. Karena di Cina ada dewa-dewi keberuntungan, dewa hujan, petir dan sebagainya. Kemudian di Palestina juga begitu. Soal masalah dunia pirang-pirang gampang toh nak pangerane sitok, tinggal menunjuk beberapa menteri. Jadi masalah dunia akhirlah presiden kudu tetap sitok. Soal masalah konteksnya banyak, tinggal nunjuk beberapa menteri. Urusan duit ya menteri keuangan, urusan dagang ya menteri apa? Perdagangan. Urusan pariwisata mblotor ya menteri apa? Pariwisata. Ben sesuai nang Indonesia melarat kabeh ana menteri pakar kemiskinan. Lah dewa-dewi ini kemudian dalam Islam disebut malaikat. Malaikat ada malaikat rizki, malaikat mati, malaikat swarga, neraka, ada malaikat. Sehingga kemudian agama ini oleh orang barat, oleh pakar-pakar sekuler dianggap bahwa agama itu hanya penyelarasan satu fenomena dunia, di mana fenomena orang Cina punya dewa-dewi, kalau fenomena agama itu disebut para malaikat. Amalannya sampean dadi wong Islam sing pinter. Mereka wong menyudutkan Islam itu lewat berbagai cara, termasuk bahwa fenomena agama itu dianggap kayak fenomena dewa-dewi dalam terminologi, dalam istilah apa? Cina. Ya karena itu tadi tuduhan-tuduhan itu banyak. Itu sama dengan tuduhannya orang komunis bahwa agama itu candu masyarakat. Duwe ran duwe ngadepi masalah rawani terus dunga-dunga. Jadi kaya wong nyabu, wong ngefly. Bingung-bingungnya dhewe nyabu. Nyabu iso fantasi. Nah is fantasi iso khoyali. Lah padha agama nggih ngono. Wong ra duwe dhuwit, semara Sunan Bonang wiridan, mara Wali Songo wiridan. Iku kan terus duwe fantasi. Lah di fantasi iku padha karo khoyali. Dadi sabu-sabu yo nglahirno wong khoyali, agama yo nglahirno wong khoyali. Mulane wong komunis nak nuduh agama ndarane apa? Candu
masyarakat. Gitu ke zaman PKI nak nuduh agama napa? Candu napa? Masyarakat. Makanya ini harus dilatih. Kalau bolak-balik ngaji temputi-puti, masyarakat itu harus dilatih cara beragama yang benar. Cara agama yang benar seperti Gus, yaitu kita terlatih dengan agama model ahli tasawuf. Ya ahli tasawuf sing waras, bukan kok bareng sumpah utange akeh terus nyufi terus melok toreko. Maksudnya tasawuf sing waras, artinya ya di duwe ya uripe normal tetap tasawuf ngoten. Itu tasawuf waras, ini enggak didorong oleh keadaan. Artinya dilatih secara benar. Cara beragama kita ini jangan melahirkan khayali, jangan melahirkan fantasi. Agama itu suatu yang real, yang hak. Dzalika bi anna Allaha huwal hak. Bahwa kita sadar betul akan keberhadiran Allah, kehadiran Tuhan. Dzalika bi anna Allaha huwal hak. Kita memang sadar betul akan keberhadiran Tuhan. Misalnya ngeten. Nak kowe ra duwe dhuwit, kere, utang akeh, jatuh tempo. Kemudian ndonga. Misalnya kayak ketemu wong komunis. Coba sekarang kamu tidak punya uang. Kalau Tuhan ada, coba minta uang sama Tuhan. Ternyata tidak dikasih toh. Berarti Tuhan tidak ada. Dulu ajaran komunis begitu. Anak-anak SD dilatih, coba kamu pejamkan mata. Saiki sampean jaluk permen. Ya Allah, Tuhan saya minta permen. Terus melek. Dikasih ndak ibu. Coba sekarang minta sama ibu guru. Dikasih. Berarti Tuhan tidak ada, yang ada ibu guru. Itu gara-gara cara beragama yang gagal. Kalau kita menggantungkan keberadaan Tuhan dengan utang kita, kebutuhan kita, maka kamu akan sanksi dengan Tuhan. Dari pangeran kuwasa aku tetep kere. Dari pangeran bela wong soleh, dari wong sabar disayang tuh. Nah, mulai cilik sabar yo tetep kere. Tetep susah, banyak masalah. Iku ora salat malah dadi bupati, iku gendo ya kok njabat. Kene mulai cilik ngiyai ape nyalek kere wis ora duwe dhuwit ora ono milih. Jadi masalah-masalah sosial kamu kaitkan dengan Tuhan. Selalu Tuhan dilibatkan, nyalek ngelibatno pangeran, bupati ngelibatno pangeran, diutang ngelibatno pangeran, dari bojo ngelibatno pangeran terus kayak panitia, posisine kayak tim sukses. Ya sakake pangeran daerah teret sana sini. Kalau dalam beragama secara tasawuf begitu itu tidak boleh. Dzalika bi anna Allaha huwal haq. Kita sadar bahwa Allah itu hak. Jika wujud kita ini hak, misalnya bahak wujud bisa dicubit ada rasanya, saya dipotong jarinya ada rasanya, saya lapar juga ada rasanya, saya haus ada rasanya. Jika wujud saya yang tidak penting itu nyata, apalagi wujudnya zat yang menciptakan saya. Makanya Allah itu mengajari dalam Al-Quran, sifat Allah yang pertama harus dikenal itu Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah atas nama Tuhanmu yang menciptakan. Karena sifat Allah menciptakan itu satu sifat universal yang bahkan faham komunisme pun tidak punya ruang untuk menyerang Islam. Kula nu berkali-kali saya itu hidup di Jogja lama, sering ketemu orang ateis, orang komunis, orang macam-macam. Kesalahan umat Islam itu sering mensifati Allah dengan sifat yang sebetulnya sudah khas internal Islam. Sudah khas internal apa? Islam. Jale paham ngeten iki ra khase santri, khase wong saleh. Donga mesti mustajab. Soal arah disebadani saiki mbah sok ben ngono wong liya kan gak paham. Ngrasa iki kok sok ben sedeng modar maksudnya kok sedeng. Misalnya canom njaluk untuk Zainab misalnya. Nyatane Zainab untuk wong liya disebadani piye? Nah, iso wae tapi diganti wong liya. Lah aku entuk luwe elek kok misalnya. Kena dibantah terus. Kena apa? Dibantah. Kami masalahnya kita lupa ada sifat Allah yang universal, yang siapapun harus mengakui. Ini yang disebut Allah Iqra' bismi rabbikal ladzi napa. Orang komunis kalau debat ya mesti begitu. Pak Bahak, buktikan kalau Tuhan ada. Misalnya api ini membakar, coba buktikan kalau api tidak membakar. Pedang ini bisa memotong, buktikan kalau pedang tidak bisa memotong. Misalnya pisang dipotong pedang, mesti kepenggal, mesti terputus. Kalau Tuhan kuasa bisa membalikkan
pisang tidak napa terputus. Loh, keberadaan Tuhan itu tidak bergantung dengan logika-logika itu. Keberadaan Tuhan adalah hak. Dia adalah apa? Hak. Hak itu sesuatu yang tidak butuh apa-apa. Ya sudah hak, tidak butuh logika-logika manusia yang menyimpang. Sekarang tak balik pertanyaan saya. Andai kan ada orang sekedar bisa menciptakan pisang, itu kamu katakan canggih enggak? Oh iya, hebat sekali. Ketika ternyata pisang itu bisa dipotong, bisa dipenggal, apa kecanggihan orang yang bisa menciptakan pisang kemudian enggak hebat? Ya tetap hebat. Nah iya, sama seperti sekarang Profesor Jepang karena menciptakan Toyota dikatakan hebat. Profesor Boeing karena menciptakan pesawat dikatakan hebat. Apa kamu mengatakan hebat itu bergantung kalau pesawat itu tidak pernah jatuh? Pesawat itu tidak bisa tua, tidak bisa rusak. Manusia itu tidak adil. Saat seorang profesor menciptakan mobil mewah dikatakan hebat, menciptakan pesawat dikatakan hebat. Padahal pesawat itu kena preteli, kacanya ya kena ganconi, diobong ya kena, ceblok ya hancur sak walang. Kenapa kamu tetap katakan hebat? Oh, karena yang menciptakan mesti orang hebat. Ya sama seperti yang menciptakan langit bumi ya mesti zat yang apa? Hebat. Malah nak pangeran gawe gedang kok atos kok baja, malah ra hebat, salah produk jadi wong gedang kok digawe kok baja sing iso mangan sapa? Wis adone gedang digawe kena diiris. Makanya dari awal desainnya bayangno dioceki ya. Malah keliru umpama pangeranku gawe gedang kok baja iku salah napa? Gagal napa? Produk. Malah keliru. Paham ya? Ini kalau nyuwun malih ya, bahwa lewat pengajian ini kita harus berlatih. Kita ini nyifati Allah itu yang universal. Sehingga sifat pertama yang dikenalkan oleh Quran adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan kita ini kan melatih nyifati Allah dengan yang mengabulkan segala permintaan. Sewenengane ning ndi nyifati Allah yang mengabulkan segala permintaan. Wong njaluk ning pangeran ya gendo-gendonan. Cara kula nu termasuk ulama enggak seneng donga. Kula niki biasa mawon. Jadi masalah nggih biasa mawon. Yen ra pangeran jadi masalah ngoten mawon. Ora di dhuwit ya biasa. Ya pancen ora menteri keuangan kok di dhuwit. Nggih biasa mawon lho. Diutang nggih biasa. Wong urip ora diutang nggih biasa normal. Asal masih dalam level setara nggih kemampuan nggih biasa. Ini kula perlu aturaken karena sifat-sifat Allah di luar sifat universal. Itu hanya sifat yang terkait mayasa, terserah kersane pengen. Iku kula nyontokno bolak-balik. Nek ana bocah enom seneng cawe wedok wayu, terus ndonga wis nganggo Ismul Azam lah dengan. Ya Allah, semoga saya dapat anak itu. Ya mungkin bagi dia rahmat, bocah iku wayu sugih menarik. Tapi Allah tahu bagi anak ayu iki musibah nek sida disembat. Mergo wis sing lanang wis merongos, elek pengangguran. Mau ngandalo ijazah mahabbah utawa ngandalo dukun pelet misalnya. Lho sing calanang donga ora mau ngandalo donga mahabbah atau dukun pelet. Pangeran jape nak lho sing aku dadi pangeran ora pangeran tok ya pangerane cawe wedok iku barang. Sing tak pikir ra nasib tok ya nasibe cawe wedok iku barang. Padahal cawe wedok iku iso wae setiap saat donga naudzubillah ya Allah min syarri dzalik. Sama, mbok entekno kiai sak Indonesia kowe nyalek. Sing ndonga yo dadi ra kowe tok, sing duruse pangeran ora caleg kowe tok. Kabeh kawulane pangeran, caleg nomor pira-pira ya urusane pangeran. Bener ana keputusan MK, buan sing bayar nomor urut 1 ben ngiyah-ngiyah. Keputusan MK meleset jebule suara banyak. Ngono dhisik untuk nomor urut 1 udah segede, kewapok. Mafia nomor urut ampun. Karena cara pangeran lho aku pangerane wong akeh kok mbok atur. Aku pangeran pantes yo ngatur. Mulane cara wong tasawuf beri ruang Tuhan untuk tetap sebagai Tuhan yaiku yaf'alu ma yasha. Bagi cara orang tasawuf, Tuhan tuh kasih ruang untuk tetap menjadi Tuhan. Nah, piye supaya jadi pangeran terus yaiku iso yaf'alu ma yasha, bisa melakukan apa yang dia kehendaki, bukan yang kita kehendaki. Pangeran jadi dadekne budak. Beri ruang Tuhan untuk tetap sebagai Tuhan. Jadi napa yaf'alu.
Lho kula umpama dadi kiai jatuh mboten nyesal. Kula pun sering cerita teng santri-santri kula. Aku saiki ora dipengaruh mboten nyesal. Biasa mah. Mulya ora nyesal ina biasa mah. Kula niku lunga diderekno dicucup wong ya biasa, lunga dhewean ya biasa, dipisahi wong ya biasa. Niku sing cara tasawuf makom fana wis rusak. Dadi makome wis fana wis ora urusan. Dadi ya karena bagi saya toh Tuhan tetap Tuhan. Selama Tuhannya ada ganti itu tidak ada perubahan signifikan. Jadi di dunia ini selagi Tuhannya sama itu tidak ada masalah. Lane Nabi Khidir, kalau nu duwe apalan dengan Nabi Khidir. Dengan Nabi Khidir itu kalau dulu nulis di kitab Al Hayawan Al Kubra. Dungane lucu. Ya Allah, kita ini tidak akan rusak dan akan baik-baik saja selagi Tuhannya Engkau. Jadi itu ya aneh. Dungane angger pangerane dereng ganti cek jenengan itu akan baik-baik saja. Ya karena tidak akan ada perubahan signifikan. Bahwa akan menjadi tidak baik itu karena kita mengkaitkan Allah dengan nafsu kita, dengan kehendak kita, dengan selera kita. Mulane ana Quran ayat antik. Walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu. Umpama kebenaran nuruti urusane wong akeh, iku mesti langit bumi rusak. Tatanan donya ya rusak. Misale capres 5, ambek pangeran disembadani kabeh. Kowe di presiden 5. Caleg kesembadan kabeh, partai ini 34, 44. Ini disembadani pangeran kabeh, gedung DPR bek kaya pasar. Niku ora sida rapat nih. Mboten sida napa? Rapat. Jagungan, dagangan jagung gabah. Jadi Tuhan sudah punya logika ketuhanannya. Walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Andaikan logika hak itu anut seleranya mereka, anut nafsunya mereka, dunia itu rusak. Sampai nak nuruti karep pak ngoten, karepe beras wangel tukonane, nak ana sego ra mambu, direwangi di kulkas diapakno ben gak mambu. Nek sego ra mambu ya ra ono pitik, pitik iso mangan ngenteni sego napa? Mak. Neman kok ngono. Untuk pek menangi napa? Kowe moh tikus, mergo tikus ngrameni. Ora ana tikus malah terus ana ula mangane bengok-bengok. Pira-pira. Mulane wonten guyonan. Kula seneng. Ini ilmu guyonan. Dulu orang tasawuf kalau mengajari sesuatu itu pakai guyonan. Tapi dari guyonan itu kayak cerita Abu Nawas, Nasiruddin Koja itu akan melahirkan kearifan hidup. Jadi kayak dadi kiai apike yo ngene iki. Dang di dhuwit ora. Mun dadi dhuwit kok rapati menarik. Duwe akeh mbek wong mesti sombong, gawane didik akeh mesti napa? Sombong. Ya ora salami templek ora patheken. Lah nek ora didik sithik-sithik ora matur nuwun. Wis pangeran sunahe ngoten. Lah tapi ra ikhlas tetep salah. Ini wonten cerita, ini guyonan ya, tapi menjadi tamsil ya, menjadi napa? Ana wong ndonga. Ya Allah, kula niku melarat, mun kesel melarat. Mbok kula kei sesuatu sing istimewa. Apa jare pangeran? Kula niku sing tak cekel napa mawon niku dadi emas atau dadi dhuwit. Ya tak sembadani jare pangeran. Dasar wong rakus, ana watu dicekel dadi emas, ana boto dicekel dadi napa? Emas. Wis kakuati, saka omahe lho dicekel dadi emas. Wareng keselan kepengin mangan deh. Mareng mangan nyekel sego dadi emas. Ngelak nyekel banyu ya dadi emas. Ape kelon nyekel bojone ya dadi napa? Emas. Wah akhire waduh kok malah lara kabeh. Padahal dekne dhisik bayangno di emas 2 gram wis sugahe ra karuan, sak kilo sugahe ra karuan. Kaya apa nak barang sing dicekel mesti dadi emas, sugahe ra malah mbleget der. Wareng ngono bojone mati ya dadi emas. Ape mangan sego ya dadi. Akhirnya ndonga meneh ya Allah, sebaiknya dunia itu yang normal-normal saja. Sing emas ya ben tetep emas, sing sego ben tetep sego, sing bojo ben tetep. Ternyata baiknya dunia ini kalau yang normal-normal saja, yang umum-umum saja. Iku sing disebut sunnatullah. Sing disebut napa? Sunnatullah allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi napa tah? Kita harus sadar bahwa Tuhan mengatur sedemikian rupa itu sudah penuh hikmah, penuh aturan. Kowe ora usah melok-melok. Menawa bener wong tasawuf, da'it tadbir, fama qama bihi ghairuk la tuqim bihi nafsak. Ya, termasuk dalam mukaddimahnya hikam niku napa?
Da'it tadbir. Kowe ora usah mikir urusan donya. Fa maqama bi wairuka la tuqim bihi nafsak. Sesuatu yang sudah ada yang menempati, udah usahlah kamu menempatkan diri di situ. Artinya sing wis ngatur donya ku pangeran ku al-mudabbir, fatirus samawati wal. Kamu ndak usah berposisi di situ, kamu ndak akan bisa. Karena kamu hanya nuruti khayali, nuruti karepem de. Nggih to, cara sampean ning donya ngoten. Nek ana canom dolanan ning dalan-dalan. Wong kok ora tau ning omah ning dalan. Nek ora ana ning dalan wong kesasar pirang-pirang. Iku disiapno pangeran ana kesasar-kesasar go takok-takokan. Nah, tapi wong ning dalan mesti wong ra jelas. Tapi apa ora ana hikmah akeh hikmah. Kalau ada kecelakaan di jalan itu sing nulung ra ngarah kiai, ra ngarah ahli thariqah. Sing nulung mau nganggur-nganggur sing seneng mlaku ning dalan. Meskipun cara syariat wong kok pegane ning dalan, anteng ning omah kena apa? Anteng ning omah sing nulungi kecelakaan dini ora polisi, ora wong soleh, mesti wong nganggur. Pertelon akeh wong cangkruan, ana kecelakaan pertama sing nulung. Ya pangeran mbok atur. Tidak bisa, Tuhan itu tetap beri, corong tasawuf beri, Tuhan tetap sebagai Tuhan. Pangeran juga ruang, ben tetap jadi pangeran. Pangeran mbok atur. Ngene kula dadi kiai masalah niku ekstrem. Kula ngrono caleg sowan Gus kula dongakno duadi. Wah iku hake pangeran, moh ra melok-melok. Moh. Resiko dongakno ra dadi jare ngobos. Paling kok nak dadi ya sakwise dadi dingin-dingin saja, semenisan ora melok-melok aman. Buan ben pangeran tetep pangeran. Napa Gus pangeran tetep pangeran? Ya falu mayasa. Buan ketinggi kok ngalah ra paten. Kula niku penganut sufi ekstrem dalam akidah. Dalam akidah lagi, dalam apa? Itu harus kita latih. Karena itu tadi, ternyata konteks-konteks tertentu itu hanya ditugaskan sama para malaikat. Misalnya tentang rezeki, malaikat rezeki, Mikail. Tentang hujan siapa, tentang petir siapa, tentang... Ternyata itu hanya dipasrahkan sama menteri, kementerian, wuzara atau wukala. Sehingga kemudian ada kebenaran tauhid absolut, yaitu Tuhan tetap Allah. Kemudian pembantu-pembantu itu dalam istilah agama disebut malaikat, dalam istilah Cina disebut dewa-dewi, dalam istilah negara mungkin itu disebut menteri atau pembantu presiden. Tapi yang namanya Tuhan harus tetap nomor satu. Sehingga agama ini kemudian diterima secara penuh oleh orang Mekah, orang Cina. Sampai sekarang agama Islam di mana-mana ada. Karena logikanya tidak terlalu berbalik. Ketika logika Cina ada menteri, ada dewa-dewi, logika agama juga sama. Cuma agama menyebut itu bernama malah. Paham gitu? Terus lah, dengan sunnahnya Allah yang begitu, kemudian kita dilatih. Ya, dilatih untuk membaca tasbih, dilatih untuk membaca tahmid. Lah kenapa tasbih bergandengan dengan tahmid? Lah ini yang termasuk ilmu tua. Kenapa setiap subhanallah disuruh nambah walhamdulillah? Atau subhanallah disuruh nambah wa bihamdi? Ini ada masalah-masalah syukur. Misalnya ngeten ya. Setiap manusia tentu punya masalah. Masalah itu dimulai dari yang nyata, kayak anak sakit, tidak punya uang, utang jatuh tempo. Ada masalah yang karena khayalan, karena keinginan. Misalnya ingin jadi caleg, ingin jadi legislator, jadi DPR. Itu masalah yang kita ciptakan sendiri, karena kita karep, maka punya masalah. Andai kan orang hanya baca subhanallah, maha suci Allah, itu dikhawatirkan, karena frekuensi kesakralan ini begitu kuat, jika dia tidak di alam manusia. Sehingga dibutuhkan walhamdulillah. Orang disuruh mengingat-ingat nikmatnya Allah. Itu yang disebut fadhkurun apa? Ala Allah. Orang disuruh melatih nikmatnya apa? Allah. Kalau nanti seminar teng Jogja cerita. Kenapa Islam membolehkan nikah? Bahkan membolehkan poligami. Umpama Islam ora ana sugih, ora ana seks. Niku mun tutup, Islam mun tutup. Lho niki ngrungokno tenan, sampeyan nak salah paham keliru tenan. Sesat. Jadi aliran satria piningit. Sesat itu dari aliran satria napa? Piningit.
Nabi itu seorang nabi. Beliau normalnya nabi ya seorang yang sakral, bicarakan akhirat, surga nopo neraka. Tapi nate nabi dawuh, nggih. Nate nabi niku dawuh, sing kesane ku jorok. Kesan lahirnya jorok. Ini nabi dawuh wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Wa qurratu aini fis shalah. Dalam urusan dunia kalian yang saling saya cintai itu dua, yaitu wewangian dan perempuan. Wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa. Tapi nabi dawuh wa qurratu aini fis shalah. Meskipun demikian, kesenangan saya itu ketika sholat. Kalau sampean santri-santri sing soleh-soleh, kudu kadang-kadang ketemu banyak wong ateis, komunis. Paling ndak kita baca buku-buku ateisme, komunis. Ndak apa-apa baca untuk perbandingan. Mas anggap aja sampean imane wis mantep, jadi ra kuwatir sesat. Suatu saat Sayyidina Ali itu pernah ketemu orang yang berfaham ateisme, berfaham komunis. Saya juga pernah ketemu, mungkin kalian juga pernah ketemu. Paling tidak lewat ide, lewat konteks masalah. Islam itu tidak hanya kita menyucikan Tuhan, subhanallah, enggak. Kalau begitu pertanyaan orang komunis, pangeranmu jebule butuh kowe to. Dadi butuh wong sujud, wong nyembah. Umpama ora ono nasibe dekne piye? Misalkan ono takok sengak, nasibe dekne apa? Piye? Makanya orang-orang sekuler itu mengomentari aliran keras, mengatakan Tuhan tidak harus dibela. Tuhan tetap sebagai apa? Tuhan, dibela atau tidak. Tapi kemudian harus dikaitkan sama nikmatu hadhil hayat, nikmat dalam kehidupan ini. Ya, misalnya ngeten. Sayyidina Ali pernah ketemu orang yang berfaham komunisme, berfaham ateis, tidak bertuhan, tidak beragama. Li Ali, aku takok. Umpama iki umpama. Iku cerita itu ada di Ihya. Umpama li sing mbok yakini jebule meleset salah. Yo ora ana swarga, ora ana neraka, terus jungkar-jungkir ning masjid ning musala terus dadi apa li? Ya kok misalnya kiai khusuk kaya aku sampean mulai cilik agamane salat lah. Kembo salat bos, pokoke salat jungkar-jungkir ngambungi tekel terus takoki wong PKI. Umpama sok ben bar matek terus ora ono urusan, jungkar-jungkirem iku terus gunane apa? Jawabe Sidina Ali terus ngangguran kok jawabane Nabi. Nek ketemu wong ngono gelem ra gelem kudu uraan. Lane kalau termasuk tipikal ulama sing nganti matek nggih uraan lho. Kadang kebenaran kudu diterangno mbek napa? Uraan, mbek arogan cara sakniki. Tapi arogansi kebenaran bukan arogansi yang dolim. Mulane termasuk sifat Allah Ta'ala itu al-kibriya, zat sing sombong. Kadang kebenaran itu harus diterangkan lewat keangkuhan. Jadi Sidina Ali enak jawabannya. Lah rugiku dadi wong Islam apa? Ngrabi yo oleh bojoku yo pirang, sek yo oleh, rabi yo oleh, rugiku apa? Aku mangan yo oleh, ngombe yo oleh. Lah kecuali Islam ngene, aku yo ngelarang seks sehingga aku ora ora rasane wong wedok. Ya ora oleh mangan, ora ora rasane sego, ora oleh ngombe, ora ora. Iku ya lara kabeh. Rugiku Islam apa? Wong semua aturan Islam itu tidak menghalang-halangi kenikmatan dunia. Kepengin ora rasane wong wedok, Islam membolehkan nikah. Kepengin ora rasane dhuwit, Islam ngolehno sugih. Kepengin mangan ya oleh, kepengin ngombe ya oleh. Rugiku apa? Wong aku ning donya kenikmatan donya ya iso tak rasa. Sing rugi ya kowe. Saiki tak walik tak takok. Umpama sing tak yakini iku bener. Ya kono neraka tenan. Wong sing ora nyembah pangeran diobong tenan. Ayo lara lili aku nak ngono. Itu artinya menunjukkan, makanya Rasulullah itu sering ngendikan la ruhbaniyata fil Islam. Ojo sampai khusuk iku nganti koyok pendeta. Kayak pendeta iku lara kabeh. Ora oleh rabi, ora oleh ngesek bebas, ora oleh nikah. Ora plengker. Mulane dalam Islam nikah itu sunnah. Tak lucu tuh, agama itu sakral. Biasanya sesuatu yang sakral itu menjauhi tema seks. Tapi agama malah menyuruh nikah. Menyuruh napa? Nikah. Karena kalau dibandingkan dengan faham komunisme atau ateisme, faham PKI, itu kita akan kalah. Saat ada kenikmatan dunia kita akan kalah. Pernah Nabi itu pidato tentang neraka, tentang hisab, tentang mahsyar.
Bareng ngono sahabat kok santri-santri sing khusuk-khusuk terus wedi tenan. Waduh, ning donya sementara wae sampe ana swarga, ana neraka, ana hisab. Bareng mulai ke rumah masing-masing do sumpah. Wallah la aqulu lahma. Aku ora bakal mangan daging. Marai mententang mergo mangan apa? Daging. Semua rai ngawur wong man. Ana sing fawwah la atazawajun nisa. Wis marai ra wiridan ya bojo. Wis mari perkara mari kedonyan ya wong terus ora bakal rabi. Ana sing wis aku pokoke la aku manal laila wala asumanan nahar. Aku nak bengi apa iki amul nak rino apa puasa. Fenomena itu beberapa hari kemudian dengar Nabi fenomena itu. Nabi cara jawab itu kesannya arogan. Balagoni annakum taf'aluna kadza wa kadza. Saya dengar bahwa kalian punya perilaku demikian. Nggih ya Rasulullah ning donya pisan ae sok ben ngadepi hisab. Wis gak daging-dagingan, wis gak wedokan. Ternyata cara jawab Nabi itu arogansi sekali, tapi arogan kebenaran. Inni la atqakum lillah wa akhsyakum lillah. Saya itu hafal betul hadisnya. Inni la a'lamukum billah wa akhsyakum lillah. Sebagian riwayat wa atqakum lillah. Aku iki wong paling takwa. Aku yo paling roh tentang pangeran. Pakar tentang pangeran ora aku nabi. Wa a'lamakum billah. Orang paling tahu Allah itu saya. Ghaira anni atazawwaju an-nisa wa akulul lahma wa anamu wa akudu wa uftir wa asumu. Aku ora wis suhune nabi. Wis wong paling takwa. Ewa semono. Aku ya gelem rabi wong wedok, ya gelem mangan daging, ya kadang poso, kadang ora, kadang ya turu, kadang ya tahajud. Mulane kesunatan ulama kados kula niku kudu bedik sithik-sithik. Karena untuk menjaga konstitusi syariat. Karena kalau syariat tidak dijaga, akhirnya jadi kok santri-santri. Banyak kita ketemu wong soleh sing semi stres, mergo amen ibadah terus. Akhirnya sami napa? Stres. Ini fair saja. Banyak orang yang mencari kebenaran pada titik dia cara berpikir tidak normal. Dari santri tirakat wis suwi. Engko ape kepen sugih ora mergawe rumuse. Nak maca wiridan iki terus sugih. Apa hubungane wiridan mek napa? Sugih. Padahal dia sebagai santri harusnya tahu. Rasulullah sendiri saat ditanya ayul kasbi atyab, kerja terbaik itu apa ya Rasulullah? Jawab Nabi, amul rajul napa? Biadihi. Ya wong kudu mergawe de. Kita atas nama keulamaan tahu bahwa baiknya kerja ya kerja. Ora ono kaitane rezeki mbek wiri. Tapi kesuwen ibadah cara berpikir kita beda. Akhirnya ya klenek. Harus gini akeh kudu maca iki, omah kudu madhep ngetan ngadepi srengenge wis malah tok ndi-ndi. Pindah omah kudu ahad legi rebo napa? Legi. Wah, akhirnya kabeh berbau klenek. Makanya Nabi itu berpesan la ruhbaniyata fil Islam. Ojo sampai wong Islam itu niru sistem kependetaan. Di mana satu kesakralan agama didramatisir, diekstrimkan. Jenenge wiridan yang ngedohi wong wedok, jenenge wiridan ngedohi mangan, itu tidak boleh. Jika Islam mengharamkan wisol, poso rino wengi haram. Mergo ketika kesakralan poso kudu dibarengi gelem buka. Lane jare Nabi ngendikan la tazalu ummati fi khairin ma'ajjalul fitrah. Nabi kadang ngendikan itu, umatku iku jek apik selagi nak buka kesusu. Lho cara wong sakral cek kedungsangan. Tapi cara Nabi malah ndak, umatku iku jek apik selagi ini nak buka kesu. Mulane ra oleh ngakhirno napa? Takjil. Kudu nak deng kudu bu. Mergo kowe nak umat Islam, umat sakral mungkin poso suwi kuat. Lah nak umat setanem, agama ngel-ngel tok, mangan ra oleh, rabi ra oleh, apa-apa ra oleh. Maksude piye kan suwe-suwe kan? Solehmu ndak kuat mau pirang di sucimu ndak mau kuat pirang wis dikilani mbek pangeran. Umatem soleh mau kuat pirang di. Nah nuruti manusa pancen ngoten. Nak wis wiridan gedhe-gedhe ping 1000 kuat. Tapi rodo ayu ora kuat tenan. Manusa terus pira wene. Pas ngaji cerita, ikhlas ora kepengin dipuji wong. Ya ora peduli nek dicaci maki wong kok ya gledhek nyuwalek. Dicaci maki ya mangkel tenan. Ana mantan santrine ra milih ya gelo
Mbah sing ngajari ikhlas kuwi sinten, sing melanggar ya sinten. Pangeran wis iso ngilani, manusa mau sepiro. Kan kaya kula nggih mboten anti politik. Kula niku pokoke mboten anti politik ora perlu. Kula nggih suatu saat ben nyalek ya nyalek, misale jatuh ben jatuh. Kula cuma misale kula nyalek ora ndonga njuk dadi, kula nggih biasa mawon. Nggih pangeran jenengan tetep pangeran gitu. Persane jenengan to, jenengan tetep napa? Pokoknya saya sampai mati tetap memberi hak jenengan jadi pangeran. Gini gue ya palu napa? Misalnya kalau nyalek ya mboten ndonga. Ya cuma mungkin pangeran mikir mantes dadi didadekno. Dan ini kula latih tenan guys. Dalam ngaji ini kula latih tenan. Bahwa arogansi kebenaran itu harus kita jaga. Sebab itu Quran kalau cerita kebenaran itu mesti arogan, uraan. Uraan ini penting untuk menjaga kebenaran. Yaitu tadi arogansi cara bahasa Indonesia dengan tanda kutip. Sebab itu termasuk sifat Allah Ta'ala al-kibriya sing angkuh. Mulane Sayyidina Ali nerangno ning wong ateis nggih ngoten. Lho rugiku Islam iku apa? Wong aku rabi ya oleh. Ngumpuli wong wedok ya oleh, ya tentu lewat nikah, mangan ya oleh. Rugiku. Coba bayangkan, andaikan perdebatan itu ketemu sama resi atau pendeta atau petapa. Soalnya wong topo 10 tahun, mangane mau seteguk air. Mangane mau sak wiji kurma utawa sak genggaman nasi. Ketemu wong ateis. Mbok rewangi tirakat puluhan tahun mangan sego si muteh pisan. Ngerawat pisan misalnya. Rabi ra tau, ngrasakno wong wedok ra tau, ngrasakno mobil gak tau. Umpama jebule iki iku salah, bareng matek ra ono apa-apa. Apa dhek terus jawab, nak ngono tenan ya nyoro lah. Mesti nyoro dhek nak pertanyaane ngono, nak ngono tenan aku nyoro. Ya sebagai manusia normal dekne sedane kan arep kan nganti muni ngono dekne ora iso mungkiri titahe manusa dekne seneng ngono. Lan kula matur nuwun Kanjeng Nabi ngendikan ono matur nuwun. Cocok karo dadi. Dadi kadang arogan itu penting. Lan ulama kaya kula nggih dirumat pangeran ben ono sing iso nerangno, uraan tapi roh. Nah timbang sampean khusuk ora roh karepe ada uraan sing roh karepe. Jadi kadang ono wong khusuk tapi ora roh karepe Islam. Ada ulama kadang arogan tapi niat bela napa? Islam. Sayyidina Ali uraan lho, debat uraan. Memang kadang kebenaran harus dipertahankan lewat arogansi, lewat keangkuhan. Ini disebut al-kibriya, keangkuhan. Kanjeng Nabi nak ketemu Yahudi modelnya nggih ngoten. Niku kalau nate cerita bolak-balik, Nabi itu saking yakinnya dengan tauhid. Niku ngendikan, ora ana penyakit menular, kabeh kersane pangeran. Ngendikan ngoten di depan umum, Yahudi krungu, pinter. Ana unta waras dijejer unta kudisen. Akhirnya sing waras melok kudisen. Seneng